Kitab Setunggal Samuel bab 6 ayat ingkang setunggal ngantos bab 7 ayatipun ingkang setunggal. Sawise pitung sasi lawase anggone peti prajanjiane Sang Yehuwah ana ing wewengkone wong Filisti. Wong Filisti nglumpukake para imam lan juru tenung pangucape. Petining prajanjianipun Sang Yehuwah menika kedah dipun punapaaken. Kula mugi panjenengan ngandikani kados pundi anggenipun mangsulaken peti menika dhateng panggenanipun. Wangsulane wong-wong iku menawi badhe mangsulaken petining alaipun Israel menika sampun dipun wangsulaken kanthi ngloho. Panjenengan kedah ngaturaken tebusaning kalepatan dhateng panjenenganipun. Panjenengan lajeng badhe sami saras lan badhe mirsa menapa sebabipun dene astanipun boten mundur saking panjenengan. Wong-wong mau nuli takon tebusaning kalepatan ingkang kedah kula caosaken menika menapa? Wangsulane sami kalian cacahipun ratu kita ing Filisti. Wudun emas gangsal, tuin tikus emas gangsal. Awit ingkang tumempuh dateng panjenengan sedaya, soporo ratu kita panjenengan menika kacilakan ingkang sami. Milanipun, kadamelno pepetan wudun-wudun panjenengan tuin pepetan tikus ingkang risak pasiten panjenengan. So ngaturno kormat panjenengan dateng Gusti alaipun Israel. Mbok menawi panjenenganipun lajeng badhe ngunduraken astanipun ingkang awrat pametekipun menika saking panjenengan, saking Allah panjenengan, so saking pasiten panjenengan. Menapa to sebabipun dene panjenengan sedaya kok sami mangkutaken penggalih kados dene tiyang Mesir saha Prabu Pringgon? Menika rak sami ngetokaken kemawon nalika bangsa menika kesah, inggih menika rikala panjenenganipun damel dolanan tiang-tiang wau. Milanipun sami kula aturi mundut saha nyawisaken kereta enggal saha lembu sak rakit ingkang sawek nesepi ingkang dereng nate dipun atrapi pasangan. Lembu wau lajeng sami karakitno ing kereta menika. Dene pedhetipun kabekta mantuk sepatus boten tumut. Saksampunipun mekaten, petining Yehuwah kaemotno ing kereta. Barang-barang emas ingkang kedah kacaosaken dhateng panjenenganipun minangka tebusaning kalepatan menika kalebetno ing peti. Lajeng kaselehno ing sandingipun petining Yehuwah wau. Peti wau lajeng kajengipun kesah. Nunten sami mikatosno, menawi peti menika medal margi ingkang ngener dateng ing daerahipun, dateng ing Bet Semes, menika ateges pilih panjenenganipun ingkang sampun datengaken kasangsaran ingkang gegirisi menika dateng kita. Dini menawi mboten mekaten, kita lajeng mangertos pilih sanes astanipun ingkang nembuh kita, namung kapinujan kemawon bab wau tumanduk dateng kita. Wong mau ya banjur nindakake mangkunu podo jupuk sapi kang nusoni sarakit dirakitake ono ing keretani, nanging pedete dicancang ono ing omah. Pedini Sang Yehuwah diemotake ing kereta iku. Apa dini peti kang isi tikus-tikusan lan pepetaning mudun emas. Sapi-sapi iku terus wae metu ing dalan kang anjok ing Bet Semes, liwati ratan gede karo mbengah, sarto ora menggok nengen utawa ngiwo. Dini poro ratu kutane wong Filisti iku podo tindak ngetutake lakune nganti tutup ing tratah Bet Semes. Para wong ing Bet Semes lagi podo ngeneni gandum ono ing lebak. Bareng podo ndengenge, weruh peti maulan podo bunga atini.
Kretane iku teko ing pategalan Yusak. Wong ing Betsemes lan mandeg ana ing kono. Ing kono ana watu gedhe. Wong iku padha nyigari kayune kreta mau lan sapine disausake minangka korban obaran marang Sang Yewah. Para wong Lewi padha ngudunake petine Sang Yewah. Dalah peti ing sandinge kang isi barang mas-masan banjur ditumpangake ing watu gedhe iku. Lan ing dina iku para wong ing Betsemes padha nyaosake korban obaran lan korban sembelihan marang Sang Yewah. Bareng para ratune kutha ing Filisti limo-limane padha mirsa prakara iku, ing dina iku uga padha kundur bali menyang ing Ekron. Dene pepetaning wudun emas kang disausake wong Filisti marang Sang Yewah minangka tebusaning kaluputan. Soko Asdod siji, soko Gaza siji, soko Askelon siji, soko Gat siji, soko Ekron siji. Mangkono uga tikus-tikusan emas manut cacai saking kutha-kuthane wong Filisti. Kagungane para ratu kutha lelimo iku ya kutha kang abebeteng, ya desa-desa ing saubengi. Dene watu gedhe kang ditumbangi petini Sang Yewah ing pategalani Yusak, wong ing Betsemes mau iku dadi saksi tumeka seprene. Lan panjenengane ngukum pati wong Betsemes sawetara awit padha ngungak ing jerone petini Sang Yewah. Panjenengane mejahi wong 70 rakyat ing kono. Wong-wong ing kono padha prihatin amarga Sang Yewah wis dawake wewelah kang ngebat-ebati marang wong-wong iku. Lan wong ing Betsemes padha ngucap, sapa to kang betah adu arep karo Sang Yewah Gusti Allah kang suci iku? Menyang ngendi bakal tindake sakwise nilar kita iki? Tumuli padha kongkonan marani wong ing Kiryat Yearim karo diweling mangkini. Para wong Filisti wis ngulihake petini Sang Yewah. Podo teko lan petini gawanen menyang panggonanmu. Para wong ing Kiryat Yearim banjur podo teko marani petini Sang Yewah iku lan diusung menyang ing omahe Abinadab kang ono ing tetengger. Lan Eleasar anake disucikake supaya ngrekso petini Sang Yewah iku.